Jaranan, jaranan, jarane, jarang teci. Jaranan, jaranan, jarane, jarang teci. Senungkang karepe, sengireng para kontri. Cek cek to, cek cek to, cek cek roda gendo soyo kawah soyo galak iki pake sopo nenen lo jaranan, jaranan, jarane, jarane si, jaranan, jaranan, jarane, jarane si, sing nampak dorobi, sing ini dorong antri, cek cek nong, cek cek kong cek. Sayu jaranan jaranan jarane jaranan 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 jarane jaranan senenggang darah nei senireng para mantri cek cek ku cek cek ku cek cek turun kuno dumateng para kadang Sutrisno Budaya kakung talah putri kang satu bagi nomaton dumateng sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuan uki proto tuwang kue ingkang pinulio para pabrikso kakung sorono putri kang satu gu bagi nomaton pasugatan kasingkir tawa tawis wadah nadi coro kupat luar utawi ngeluari ujar nader saking keluarga agung Bopo Deni tuwin ibu Dita uki sak keluarga saking ibu Margiono Siswo ingkang rikolo samanten gadai nadar utawi unen-unen buat pilih kagungan wayah utawi putu ingkang paringan asma Zaihan Atahallah Omar Basro ajeng nimbali kalau sak rombongan
Satrio Pandu ing sasana wekdal sakmenika wonten ing dinten Minggu pon malam Senin Wage niki sampun kalambahan napa derek? Sampun lambahan napa derek? Derek nggih ngrantos buka kupat luar mangke dipun seksadi panjenengan sedaya mangke sampun luar sampun dipun dibatek. Mugi-mugi sak bibaripun anggelar budaya ingkang manggogati Bapak Deni sak keluarga pinanggiyana rahayu kalestering sambikala pinaringan seger waras pinaringan rejeki kang lumintu kathah halal barokah kagem wayahipun putunipun dados putra ingkang migunani tumraping agama bangsa lan negara. Allahumma amin. Sumangga dipun batek kanthi wausan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar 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 saking karsane Gusti Pangeran. Lho oke ampun ngantos bumi nage janji dan yang nage utang nadaripun Bapak Deni sampun luar ge sampun luar napa dereng sampun matur nembah nuwun mugi-mugi Gusti Allah paring manfaat lan barokah. Allahumma amin. Sumangga dipun lajengaken. Ayo le. Ayo ayo mbah. Ditanjak iki. Wo. Sama jadi penonton ya saya, wes, ayo. Tetes banyu mata tumetes irami pipi rasa ratege aku ninggal kesliramu nanging wis kebaco aku kudu ngomong apa antara kita memang jauh berbeda
kudu ngarepe sehat tetes banyu mata tumetes dirami pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging wis kebacut aku kudu ngapa-ngapa antara kita memang jauh berbeda. Tetes banyu mata tumetes dirami pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging wis kebacut aku kudu ngapa-ngapa antara kita jauh berbeda. Sayang
Jangan